Nek lepen iki jenenge lepen apa, Mas? Pinten kilo? Saya ini setengah kilo. Oh, setengah kilo. Tanah desa. Kayaknya asri banget di sini. Mari, Pak. Bu, jalan-jalan, Bu. Daerah Langkung. Rajin banget. Mari, Pak. Lah justru niki sing tak goleki. Tempekan. Napa? Nek lepen iki jenenge lepen apa, Mas? Kali niki jenenge kali napa? Oh, kali Bogowonto. Nek mriko terus duki pundi? Oh, buntu. Nang kiri nggih mboten nonton. Oh. Oh, ala tak pikir Wilayah Purworejo pojok itu kan batas kali tiga. soalnya ini termasuk pojok. Kali tiga. Berarti niki tembok niki nggih mubeng ngoten niki. Niku nggih apa? Nangan nek banjir. Nerian kan mriki sering banjir. Dan niki tembok anu talut kali tuh. Berarti mung jorok ngoten niki to. Nggih. N. U.
Berarti niku notok mentok ora not. Bukan ada dalan. Ini namun dikubengi kan kalian kan. Anu diubengi apa niki jenenge? Iya. Nah ini nyebutnya parapet nih bisa. Oh nggih parapet. Iya. Kemudian kan kan banjir itu kan tekan dhuwur ini. Kageng lah. Jenenge pun teng mriki. Sampun bulan asli iki. Seploke banjir itu di parapet itu ya banjirnya mboten munggah. Dina muter. Paling dhuwur sepinten Den jenengan ngalami? Paling mlebet ya mlebu ane sak teras. Terus jenengan ngungsi. Boten. Diteng mriki. Kan mriki. Kan boten yo. 2013 napa niku nggih? Kan yo riyen kula pas sekitar 2000. Iki ya. Durung ono 2000 Mas 1000 piro ngeten. 2017 mboten. Boten. Pun aman nggih. Pun aman. Kula lulus sekolah niku 2000 setunggal kalih 2000 setunggal. Jadi mungkin di bawah 2000. Di bawah tahun 2000 lah. Sekitar kalau saya SMP mungkin 1990 pinten ya. Kono wis sarapan 2000. Ini kan terutama sing muarane niku lho. Nah, riyen kan sering nutup ombak laut kali niku mboten ketemu, ketutup pasir. Ombak nutup pasir, pasir ketutup ya. Iki bebeng sering nek bebeng riyen kata ulame kayak ikane. Bisa niki sepok nang bandaran mungkin nglindungi bandara merah. Nanto ya pasirnya selalu dikeruk digawe anu niku. Jadi airnya kali langsung ke laut terus ini jadi saat ini nek banjir langsung paling hitungan jam saat Pun sudah. langsung Ini kali Bogowonten niku berarti muarane teng pantai napa? Jongot Desa napa mriki? Watukura napa Watukara? Watukura. itu desa tertua Purworejo niku ya nganu Pak pun tertulis ning Prasasti. Monas Center ten Monas Jakarta. Oh. Mriki enten kerajaan Watukura ning tertulis ning bekas-bekase mboten enten jelas ibarate kaya pun ilang ning sejarahe riyen enten wong kula di enten Jakarta pun kurang 10 tahun sering ten Monas niku ya sering seneng maca-maca niki. Wah, berarti ki desa iki ana kali Bogowonten ana kerajaan Watukura enten. Ning namung sekedar boten enten penjelasane namung enten kerajaan Watukura. Ini jarane masyarakat mriki dipercaya nek niki desa paling tua. Itu emang tercatat di sejarah Purworejo. Desa paling Watukura. Asli-asline kula nggih boten ngertos namung cerita-ceritane versi-versine namung ngeten iki. Nek asline nggih dukung namung ceritane Coba mangke tak golek catatan-catatan. Museum itu kan sih mungkin enten museum. Nah, digoleki kan ya mungkin. Nah, niki mriko wonten pinten omah? Paling pinten meter? 100 kok. Pun mentok niku. Nek Namung semenit ta wis. nek gapura mriko niku tesih Watukura. Terus tekan mriko pas sawah. Ya enten desane ya pemene sawah. Pun sawah niku pun desane pun mriki pun nggih pun Watukura Karangnangka niku. Oh. Ini Karangnangka desane mriku seberang. Ning nek wilayah napa sing gunane nama sawah mriki. Juga niku ceritane piye ya kok iso kebelah kali nyebrang kali kok sak desa niku mboten ngertos. Tapi nek sing kali niki alit niki kalian napa niki? Kali Lereng. Lereng. Terus niku jalan sebelah jalan Diponegoro dugi mriko. Oh sak ngetose kula jalan Dendis niku. Nek kula nggih namung Dendis ngeten niku nek
soalnya mboten enten plangit jalan-jalan kono. Nggih, Jalan Dendres berarti niki dadi asli ini Jalan Dendres. Sing selatan. Jalan Dendres asli berarti Jalan Diponegoro niku. Ya mungkin sing tengah. Lah nggih. Nih sing tengah. Sing mepet kali nih lho. Nembus. Nggih. Nah, Dendres niku kan jalan aslinya jenenge Jalan Diponegoro. Kula malah mboten anu. Niku digawe tahun 1800-an. Wong soalnya ya ora ana wong nyebut terus ora ana plangit ya. Mungkin nek biyen ono ya mungkin. Nek kula pribadi mboten ngertos. Nek niku Jalan Diponegoro. Soalnya mboten dijenengi. Wong niki kan Dendres. Jalan Dendres tapi benten kali Dendres Pantura, Anyar Panarukan. Benten. Ah niku anake. Mungkin ini cabang ini. Ini kan Dendres Junior. Junior ini itu namanya nganu kok Anyar hitungannya itu. Nggih. Anyar hubungan kok. Nggih, pun rusak tekan merit to. Yo kayane Niku jejake tes wonten kabeh nek sing merit sing ngiri JLS niku lurus niku asli Dendres. Pak, derek damel video kahanan desa. Terus saya nggih Pak nggih. Nggih, nggih. Sing tindakan ono niki. Sabin Sabine pundi? mriko. Lebih. Pinten kilo? Nggih, nek saya nggih iki setunggal kilo. Oh, setunggal kilo. Nggih. Niku lembu. Nggih. Wah. Jos, Pak. Niki saya pundi? Yojo. Bu juga. Terus saya nggih Pak nggih. Nggih. Terasi Pak. Nun sewu niki. Pripun? Lagi Ya anu bikin suasana desa. Oh, Videoin suasana desa. Kayaknya asri banget di sini. iya. Mari Pak.
Bu, jalan-jalan Bu, derek langkung. Nggih. Rajin banget Pak, Ya, rajin banget. iseng. Mari Pak. Yuk. Nyantai Pak. Nun sewu niki damel video. Wah, ini video, ini sepi kok video. Lah justru niki sing tak goleki. Oh, ini. Kahanan desane. Nun sewu nggih Pak nggih. Monggo. Pindahan Bu, yang pekan. Mukon-mukon Pak. Napa? Mukon-mukon. Boten iki damel video Bu.